Ing dalem hadis Nabi dawuhke perkara lima. Omong kang karo nomor sijine ngrasani kanca, nomor lorone ngrasani kanca, nomor lorone seneng adu-adu, nomor telune sumpah kang palsu. Nomor limane nyawang mripate kang dadekake tangisan kang dadekake tangisan.